Allah iso. Mula dipamerke marang warga masyarakat pemilih sedaya. Oh iya. Monggo Mas, pilih drongipun. Dados, ya Mas.
Alhamdulillahirabbil alamin minangka muka dimat cara wong pidato ngaturake alamate anak soleh. Iya Pak, iya. Ya karo perkembangan sisan gawe ndongaake marang kabeh para warga masyarakat ing desa Kemiri sedaya kemawon ing sampun kagungan putra mugi-mugi putra-putranipun saged dados lare ingkang soleh lan solehah. Amin ya rabbal alamin. Nang Kediri dinane Jumat kabeh wong Kemiri muga-muga barokah. Ya yang Kediri golek sayur muga-muga kabeh wong Kemiri sehat dan panjang umur. Yang Kediri golek cengkeh muga-muga wong Kemiri rezekine akeh. Tuku bolu jerone ireng terus sinden 8 meteng bareng. Yo sasi rame ya. Sembah nuwun yang tanpa upama orang kira babar pisan lunduk tak kira bubar wayangan 2 taun sing kepungkur Kyai Kemiri Pak Lurah barang panitia perangkat wis lali karo awake dhewe. Iya, jebule sing kelingan. Iki lho katresnan sing diparingake warga masyarakat Kemiri marang awake dhewe sak kanca Madangkara. Iya. Sing patut diacungi jempol ing bab kerukunane gotong royong sama sinamadan daya dinayan. Swadaya per RT ditambahi APBDes, BPD, pamong ya melu urunan, cariti ya urunan, ewadene ana kurangi 20 juta sing untuk Pak Lurah. Semua kaya ngono kuwi. Yen ora Kyai semangat apa enek tondo nganti kaya ngono kuwi tur sing menang menentukan dalang iki dudu Pak Lurah, dudu panitia, dudu perangkat. Ini ya kabeh para warga masyarakat mila matur nuwun dhumateng warga masyarakat Kemiri sedaya kemawon awit katresnanipun dhumateng kula. Mugi-mugi iuran saking panjenengan boten ical malah dados rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing barokah. Amin ya rabbal alamin. Tur ya mesti tumplek-blek ning lapangan yo ngene iki 2 tahun kepungkur ya Pak. Temenanan lapangan iki menjadi lautan manusia yang mengkono akeh sing rawuh. Tur hebate yen wayang biyen sing mirsani mung Kyai Kakung ning Ripalungguhan iki sawangan Kyai putri ibu-ibu iki do keparing mirsani wayang. Tur ya lenggah muni njaluk lho ngarep dhewe. Ya ora Ponorogo, ora Solo, ora ngendi wae. Wong wedok ning ndi-ndi mesti menangan. Iya, menangan. Pak Lurah wae karo aku fotoe guru pisan. Palendene ibu-ibu PKK iso ping 10 kok. Iya to. Kaya ngono kuwi. Oleh Pak Dalang ganti gaya Pak Dalang. Ngeten Pak Dalang, selfie Pak Dalang. Masane dalang rene iki butuhe manyang gak foto wae. Kuwi minangka tandha tresna ya, Mak. Minangka tandha tresna. Intine matur nuwun sanget dhumateng sedaya para warga masyarakat. Wabil khusus dhumateng Bapak Ngades 2 periode Bapak Nurdianto SP piyayine gagah gedhe dhuwur kaya Raden Werkudara. Ning penggalihe kaya Prabu Puntadewa Lembah Manah alus wis kaya ngono kuwi. Iya kok. Kaya ngono kuwi ewak tentane Pak Lurah wis kaya ngono kuwi anggene kerangkani lan tresnani karo para warga masyarakat. Mula saben-saben masyarakat duwe kersa apa wae, duwe kekarepan apa wae, duwe usul apa wae waton positif mesti diamini karo Pak Lurah. Mula ora nek rampokal 2 periode Pak Lurah Nurdianto ditresnani karo warga masyarakat Kemiri. Tak suwun gandeng dadine becik lan apik, dadine rukun lan tentrem. Aja mung 2 periode, insyaallah mugi Allah ngabulake bisa 3 periode untuk mengayomi warga masyarakat Kemiri yang tercinta. Amin ya rabbal alamin. Kaya ngono kuwi siap. Sarang Pak Lurah yang mbak guyang-guyu ngene janjane tak akeh. Daleme kae ning ngarepan sawangan nganti ra kok ngecet. Iya. Mergo nggih labuh karo desa ya, Pak. Nanti kaya ngono kuwi wis pokoke ora lokak saya kebak Pak Lurah. Iya, ngono kuwi. Dasare disengkuyung karo 4 dukuh saka kerajaan dipandhegani karo Pak Priyadi, terus saka Kumpuk Pak Kateni, saka Mbandil Pak Pujiono, saka Plosorjo Pak Sunardianto. Ya, ketua panitia ya kuwi Bapak Sumanto, Pak Sarif,
Ketua BPD ya kuwi Pak Andi Prasetyo, bendaharane lha iki Pak Sumanto karo Pak Suhar. Iya, kaya ngono kuwi. Iya. Tur kegiatan digelar ora mung wayang tok, kaya sing dingendikake dening Pak Lurah lan Ketua Panitia sore mau, ana muslimatan, ana simaan Al-Qur'an, istighosah, ziarah ana ing leluhur Mbah Morosari, Mbah Sodrono karo Eyang Sunan Bathara Katong. Wah iya ngono kuwi. Sing nyatani iso lestari nganti tekan Ripalungguhan iki. Iya Pak iya. Kaya ngono. Lan ugi matur nuwun karo Bu Lurah, lan ugi para-para ingkang sampun masak wonten dalemipun Pak Lurah kaya orang taun kepungkur ngerti lan engko dalang sinden sak nyagane iki senengane sate gule. Iya Pak. Satene iki ya empuk, bumbune ya manis tenan, dalah dudu ya panas. Iya, kaca-kaca pengrawit walah temenanan klindik sono bintik. Iya. Imbah-ibu sinden ya ibu. Kocako bareng dalange wong kari duduh kok lho. Dadi apa irus tak ubunge seser ora apa-apane iki. Ayo yang penting lah ya wis malah ngono kuwi malah kandha tresna. Kowe iki awakmu yen lemu aja kakean kolesterol. Ora kok ning jero malah dicawisi karo panitia luar biasa sembah nuwun. Iya. Dewa kemenangan. Muga-muga kerukunan rasa panunggal, rasa persatuan dan kesatuan ku ya rukun gotong royong. Iki tetap lestari ana desa Kemiri nganti kapan bae ora ana sing jigal-jigalan, ora ana sing sikut-sikutan, anane mung tentrem lan rahayu. Mergo mirsani wayang insyaallah atine dadi seneng, atine dadi marem, le nyambut gawe saya mempeng, pikirane dadi padhang, sing akhire sandang pangane melimpah ruah untuk warga masyarakat Kemiri sedaya kemawon. Iya, ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Sembah nuwun uga digelar reog Singa Budaya Mitkin saka Kemiri dhewe. Ana meneh karawitan Kakung Putri PKK saka Kemiri. Oke iki desa yang berbudaya, Pak. Pancen bener. Kula Ripalungguhan iki minangka salam pambuka gandeng kene iki kampung seni. Sadurunge ngaturake sing gradakan, ngaturake sing klasik luwih dhisik no. Upamane Sinom Parijata kunjuk dumateng para sepuh adi sepuh lan para mini sepuh. Ono sing kepareng nyebawa utawa nyinden nyuwun pambyantu karo Ibu Sukesi Rahayu. Oh Bu Kesi ngen ngaturake nggih tangga saya dumateng para panitia sedaya. Iya ono wabil khusus dumateng Pak Lurah ya. Kaya ngono kuwi Bu Lurah lan sedaya kemawon. Monggo Bu Kesi Rahayu.
Nuwun. Iki uga ana bintang tamune no. Iya kok. Heeh. Sapa? Ya kuwi kaya rong taun sing kepungkur, ya kuwi Pak Haji Sumarbagyo Garing. Iya. Terus sing putri yen rong taun kepungkur Mbak Elisa saiki ganti rasa, ya kuwi Mbak Katin Titok. Nah, iya. Heeh. Ya, Jur. Diaturi jumeneng ya kuwi Pak Sumarbagyo Garing. Terus dibarengi karo udan men ora kendho semangate men kiprah glindro. Ya kok. Sing adate Pak Garing le kiprah gagahan iki ijen men ana warna yang lain tak barengke karo anak wedok ya kuwi Ovalca. Iki ya saka lulusan Tari Isi Surakarta. Yo gagahan yo iso insyaallah iso. Mula dipamerke marang warga masyarakat pemilih sedaya. Oh iya. Monggo Mas, pilih drongipun. Dados, ya Pak.
Nun sampun terang dereng mriku. Nun. Dereng. Mbok napa dereng, Pak? Dereng, ampun dipaido. Udan niku saking banyu niku penguripan. Muga-muga niki dipun ijabahi dening Gusti dados penguripan ingkang sae kangge warga masyarakat Kemiri sedaya. Pripun Mas Gareng? Nggih niki sik. Niki ajenge ketok kok tak munggase. Nggih. Nah, ngoten nggih. Cepat. Ketok. Nggih nyuwun pangapunten. Saderengipun ya alhamdulillah puji syukur saged sowan niku malih Mas. Nggih. Pun jenyatanipun wungsalan niki kaping kalih nggih. Kaping kalih menika sowan niki. Kaping kalih ning kula nyuwunaken Pak Kades. Napa? Pak Kades niki lak nembe ping kalih hitungan Jawa niku kudu genep ping 3, Pak. Lah telu iki napa genep malah ganjil to niku? Lho nek yen wong Jawa kuwi hitungane ganep ping 3. Nggih. Ora angka ganep ning hitungane ganep ping 3. Nah, saya Pak Lurah Pak Nurdianto menika sampun 2 periode insyaallah. Insyaallah panjenenganipun menika badhe pikantuk amanah malih untuk 3 periode ngayomi warga masyarakat Kemiri mriki sedaya. Lah menawi panjenenganipun Pak Nur menika dados kepala desa lan masyarakatipun menika gundhul-gundhul boten namung ping 3 niku marambah KPKP kanggenipun muri-muri lan murid-murid budaya wayang. Kata niki jenenge potongan boten bobor entawa Semarangane. Nggih. Niki masyarakat sing rawuh boten mung penduduk utawa masyarakat ning desa Kemari iki Kemiri. apa? Kemiri. Kemiri iki penduduk ini asli desane Kemiri. Kejebak rasa metu kae. Kemari. Oh iya. Masuk setan namanya. Iki tadi melune kecamatan Biburan tadi. Nun? Kecamatannya Biburan. Kecamatan Jenangan. Jenang karo bubur padha wae. Iki luar biasa sing mirsani. Nggih. Ora beda taun sing kepungkur, taun kepungkur. Leres. Wah, iki nganti meh lali yen taun iki bali rene. Wong dite wis entek aku mantu. Iya. Masa mantu entek kudune babi lek mantu kuwi. Amarti watakno ngger kita sepijem mantu undangan ngono. Wong mantu wong proyek. Mantu mawa itu ibadah. Nikahake anak. Ora beda kaya Pak Kades iki ibadah hidupe. Leres. Nadyan biayanya kurang ditutup oleh beliau. Nggih. Bapak Nurdianto ini jadi betul sesuai karo asmane. Kok iso? Nur itu memberi cahaya. Bian itu kepadan. Bener. Toki noto. Jadi beliau menjadi Kades ini noto memberi kepadan dan cahaya desa Kemiri. Pak Nurdianto. Nurdianto. Nggih. Desane Kemiri, apakah makna dari Kemiri? KEMIRI. Kaki kabupaten Melu Ponorogo. Leres, nggih. Wadine kadese Pak Nurdianto asmane. Betul. Masyarakate grup rukun. Iki isih nglestarekake budaya bersih desa rasulan apitan lan liyane. Rame kahanane beniki mergo gelar wayang kulit dalange Cicah Yokupati. Terakhir Iki bengi ana garenge sing saka Semarang. ini masa katut dengan bela. Katut itu digaris bawahi kanggo Semarang, Mas. Mergane. Mergo saiki gareng ning di kabupaten kota wis akeh. Lha ora apa-apa wong jenenge ngedul rezeki. Leres. Kaya Pak Kades ini kira ibaratnya ngedul rezeki secara tidak langsung. Nggih, leres. Dono rasa, dono biah. Ora lokak bakal iso nyekebat Mas Gareng. Paten panjenengane Pak Kades ini orang yang sudah siap menjadi Kades.
Bukti apa siap menjadi kades? Sesuai dengan jabatan beliau kades. Kades itu orangnya harus memenuhi syarat 5 huruf ini. KADES. Foto sik bae. Karakternya harus baik. Karakter ini sifatnya kudu becik. Kuncinya niku nggih. Akalnya harus pintar. D. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. Ekonominya harus mapan. Terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Wah, ini pasti ini kades. Ini Pak Nurdiato ini. Jadi memang tak lem nih dengan Pak Nurdiato begini tak lem. Sebabnya apa Pak bilang? Kodok itu disuguhi dengan sate. Enak kan? Ku gerak ke samloan terus minger terus. Ya maksa tak buntel Mas. Mulai kok dianggap suguhan. Ono Rogo Semarang iki adoh teko Semarang dadi apa kuline? Loh. Sing legake sing nyuguhi. Disuguhi ora dipangan iki gelo yaine. Tetep tak buntel tak gowo mulai. Nang omah? Tak dol. Sampeyan iki dagelan kondang laris kok atur gule lho. Sik kok apa wong dodolan iki wong sing ora duwe. Wong sing duwe yo entuk dodolan. Ini yo ora patut diparingi saka panitia kemiri konjur tekan omah didol. Lho nyatane karo Pak Lurah ya wis dilunasi sore mau. Ya, mergo wis lunas aku golek tambahan. Malah Ora tenan matur nuwun tenan timbali rene nek wis obokanen Mas. nggih, nek ora mandek teko semene lho Mas Bareng. Desane lak kemiri wis kok terjemahke kok jabarke. Kecamatane Jenangan. Apakah kepanjangan dari Jenangan? Jadi jenenge camate Buah Ulung Tepung. Teko wong kami Bali. Nah, namun demikian Somong kowe. tetep pendengarane yo ora woh iki. Nganti ora nimbali tak enteni. Dagelan kok ngincim ora. Ora iki mosok kadese wis nanggap kok camate lumanggap kenane yo isih. Kose ta? Kades bersih desa iki mergo disengkunyo karo warga. Lah Pak Camat dadi kepala kecamatan apa nek kok bersih camat ora enek. Yo dianake. Dianake Bersih kecamatan dianake. Anggarane? Kok kades? Kades piye? Kok sing urunan kades-kades? Kemiri urunan saka warga, akhirnya ditutup karo Pak Kades. Kuwi urunan kades-kades sak desa, sak kecamatan Kemiri, sak kecamatan Jenangan. Sing nutup kok sapa terusan? Lho sing matur warga lho Pak, sanes kuwi lho Pak. Pokoke sebab iki camane yo kudu nanggap lho. Kowe iki tak promosike kok. Kowe Pak Camat nanggap tenan kowe melu ora? Yo melu kok yo rombongan kok yo. Kowe dene yo butuh, kene kok sombong. Kowe iki rong jagongan karo Pak Camat to? Burung. Aku mau jagongan sore mau nalika panjenengane sambutan. Iya. Panjenengan karo Pak Dalan sakula mangke duka mantu napa syukuran kula badhe wayangan nimbali ki cahya pun tadi komplit klasik tanpa dagelan. Pak Camat iki. Pak Camat ngarahe ten iki to. Pak pitados boten pitados wayangan tanpa gareng dan deres. Iki mergo enten kula udane mandek. Nek mau karo Pak Camat ditambahi ya. Kula ngusulke untuk mawi dagelan bareng-bareng. Oh nggih, siap mawi gareng pacitan. Pak Camat yo ora seneng sing kanthi. Senenge sing original Pak Camat. Gareng yo original. Tandane gareng original iki apa? Yo biarkan penonton yang menilai. Jangan saya itu tidak diwakili. Asline bener ditunggu, tinggal menger nek. Apapun saya Kayak angel mlebune. Sepuluh satu. Ra iso omong lho atemu iki. Pamane bapak kula Mbah Suran Suwondo ya.
Panjenenganipun sampun senior. Ketika ada generasi kaya anak-anaknya kados kula lan generasi muda, pasti akan didukung, disuruh supaya lebih eksis. Padha kali jenengan gandeng jenengan pun dadi garing sukses sing original, kudune yang muncul garing liya-liyane, sing liyane ditawakake men iso laris. Iya benar. Dan saya sudah nilai ta'ala turun ilmu maupun dibudaya. Ingat ini contoh sesungguhnya terjadi pada diri saya dan orang-orang itu terjadi di tanah suci, Mas. Iya, nalika jenengan. Saya kok ceritain nggih. Nggih. Rikala kula teng Masjidil Haram, teng Masjid Masjidil Haram. Nggih. Kula salat teng jaba masjid. Niki sak gret niki mboten enten sing nganggo sajadah, siji-siji mboten enten sing sajadah. Nggih. Delala enten wong manca, kula mboten ngerti iki wong pundi. Gawa sajadah digelar teng ngarep kula. Dheweke trimo salat ora nganggo sajadah. Niki sing dadi kula terus nurunke ilmu gareng teng wong liya niki mergone napa kula terjemahke, Mas. Nggih. Sakwong akeh wong sing di sini sajadah kurang dheweke dhewe ra nganggo sajadah. Berarti saya harus memberi tempat pada orang lain untuk beribadah miturut kagungane utawa kebisanane dewi-dewi. Oh, ngono. Nek aku malah tuh tondo pitakon, penuh dengan pertanyaan. Pertanyaanmu Banyak jamaah di situ kenapa yang diberi sajadah kok panjenengan? Apa mbiyen mun sewu aja nesu lho. Sampeyan ketika haji ngangge baju ihram ngene jenengan nggih raine putih ngoten niku. yen raine ora putih. Terus Ning ragate rono nganggo rai putih. oh iya. Berawal dari rai putih akhirnya memutihkan hati ke tanah suci. Jangan begini Mas. Betul. Jangan melihat pekerjaan orang atau jangan merasa berkecil hati dengan pekerjaan kita. Betul. Tekunilah tratenono pekerjaan kita walaupun orang lain menganggap hina atau menganggap kecil, tapi kita serius dalam menangani pekerjaan itu. Paling tidak kita diberi pelajaran arti hidup. Ya, nggih, leres menika. Loh, nek tak rewani wong ngene iki go makani anak bojo, Mas. Jadi jenengan cekane sampun haji gitu. Nggih. Benten kalian rumiyin, gandeng sampun haji, menawi rumiyin menika anggere jumeneng kali bintang tamu kalian sinden-sinden menika makmet gandeng sampun haji tur mriki Ponorogo banyak pondok, kudune ora iso ngangge cara kaya mbiyen. Demek sinden iki hobi. Kok iso hobi? Tegese hobi iki demek sinden ya terbatas pada dunia tontonan ora tekan batine. Oh iya. Aku ora duwe perasaan atau pikiran sing negatif. Menang. Loh, Nyawa Mbak Katin sing benuk kaya ngono kuwi blas ora ana ketertarikan. yo ngelok hidup. Aku ini ngomong resik, kok yang terjadi hal yang negatif kok gak dimulai wong. Lumakno lumrahe menungso. Nek paling tidak setelah haji orang kita mau 5%, 10% ada perubahan positif terhadap diri saya. Amin ya rabbal alamin. Ya rasa takon aku dagelan yang gaji kowe terus jalan kapan gaji? Ayo kapare saiki. Ayo. Loh, ya soalnya dinasepun jenengan pamane dhisik jenengan iki member. Aku munggah ngaji ora tak omong-omongne kaya jenengan. Kok sik kok gaji kok katokane umur iki. Loh, otomatis kan ya sing daftar Ora itu otomatis kok kaya mobil wae otomatis. Gaji itu ora terbatas umur nomo ya itu. Oh, ngono. Kado yang ora. Iya. Wis daftar aku. Daftar iki kabeh wong bakal nyeleni ora. Lha iku bukan sih sing duwe ya. Dene yo diambus. Ora kabeh iki rezeki Mas. Nggih. Jadi wong iso rono iki kerezekian salah satu unsurnya. Nggih, leres. Nah, gandeng enten Mbak Katin men saya regeng men saya gayeng gitu. Betul ya ditene karo kiai kene aku nggumun.
Lek sinden liya-liyane iki trincing-trincing ngono iki pamane ditresnani karo masyarakat lak memper. Kowe biaya ini koyo dream koyo ngono. Jangan melihat bodi. Nah terus Lihatlah di balik bodi itu ada kelebihan apa. oh ngono iki. Apa kelebihannya? Kalau kelebihan kalau lo gaji, Ah iya. ada lamun, jalan. Pancen imut-imut nih. Wah, ayo teko monggo. Mbak Titi jumeneng yo. Ya kemos.